Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu. Sugeng dalu dumateng para kadang para mitra putunipun warga dusun Kematan Desa Meruto Kecamatan Prajurit Kulon ingkang kula tresnani. Kepanggih kali kula campur adi Jawa. Sarung menika kawula dibawaken adi cara campur tari gondal gandul ingkang dipun pandhikani kali campur mijil saking Desa Pojegir Kecamatan Gondal Mojokerto. Ugi matur sembah nuwun sanget inggih menapa dalu menika campur tari gondal gandul dipun aturi rawuh keluarga besar Bapak Suyetno ugi Ibu Sumarli Kajati menika ngunduh mantu Mbak Ayu ugi kalimat putra. Wonten kesupen hormat kawula saking jajaran Polsek Prajurit kula ingkang kula hormati ugi boten kesupen saking sektor Koramil Kecamatan Prajurit Kulon ingkang kula hormati boten kesupen ugi Bapak Kala Dusun Kematan ugi Bapak Kepala Desa Brudo ingkang kula tresnani. Ugi para undangan ingkang sampun rawuh dalu menika laturi sugeng dalu sugeng menikmati hidangan kali dirsani campur tani gondal gandul. Jadi menapa dalu menika tunjuk ugi gawe sound system profesional di ranah musik ugi hadira audio mijil saking Gondal Mojokerto. Baik, malam hari ini dalam tas dari kami campur tari gondal gandul. Alhamdulillah. Malam hari ini bersama dengan streaming Jawa di channel Mijil Sakit juga terjawab untuk yang kabur tunjuk ugi Mbak Ayu Kira Gubron matur sembah nuwun. Dalu menika ada satu artis yang menika dengan campur sari gondal gandul Sekar Sari gondal gandul ada di Chandra Kirana Mijil artisnya saking Surabaya bersama campur sari gondal gandul Sekar Sari. Ayo nyuwun bikin juga Mas. Ugi kali Mbak Ning Sentia Permata. Iya. Ayo ditulungi gunung lho. Saya. Sekar Sari. Yo. Campur tari gondal gandul. Hey!
berkali gonjol gadung ini gak wadi teko. Ayo pergi ke sini balik.